Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo adik-adik Sobat Eksis, ketemu meneh karo aku Mbak Ella ing saluran edukasi Eksis. Ing pasatemon iki, awak edewe bakal nyinauni babakan teks non sastra. Apa ya kang diarani teks non sastra iku? Lan kepriye bentuke teks non sastra iku? Mula supaya luwih jelas, ayo semaen video iki kanti rampung. Teks non sastra iku nduweni ancas menehi utawa nambah kawruh sing maca. Teks non sastra iku ngutamaake nalar pikiran. Lan sak liyane kuwi, teks non sastra isine babakan kadadean sing benar-benar nyata. Lan teks non sastra iku akeh jinise. Tuladane kayata teks biografi, teks deskripsi, teks eksposisi lan sapanunggalane. Banjur, apa ya bedane teks sastra lan teks non sastra? Supaya luwih jelas babagan bedane teks sastra karo teks non sastra, ayo semaan panjlentrehane iki. Bedane teks sastra lan teks non sastra. Teks sastra iku nduweni sifat subjektif manut karo panggang kite. Menawa teks non sastra iku nduweni sifat objektif amarga asil saka fakta-fakta kang wis ana. Banjur, teks sastra iku ora kalingsir jaman, tegese bisa dinikmati kapan wae amarga sajrone karya sastra kasebut kandhut nilai-nilai kang isih terus relevan kanggo dipelajari. Banjur, teks non sastra bisa wae kalingsir jaman amarga non sastra kuwi ngrembaka manut wektune. Banjur, kepriye ya cara mangerteni kang dadi isi sajroning teks non sastra? Cara mangerteni kang dadi isi sajroning teks non sastra yaiku nganggo nemtokake ide pokok lan teknik maca cepet. Ide pokok yaiku ide utama sajroning paragraf. Saben paragraf kudu duweni ide pokok. Ide pokok iku bisa manggon ana ing wiwitan, tengah utawa akhir paragraf. Banjur, kepriye ya cara nemtokake ide pokok? Cara nemtokake ide pokok yaiku ingkang kapisan maca kabeh ukara sajrone paragraf. Kapindho, memahami isi paragraf kasebut. Banjur, menehi tanda ukara wiwitan, akhir utawa kelorone sajrone paragraf. Lan sing terakhir, milih ukara sing wis ditandani mau dadi inti paragraf. Sak liyane iku enek cara liyane kanggo mangerteni isi sajroning teks non sastra. Carane ya iku nganggo teknik maca cepet. Teknik maca cepet uga diarani maca skimming. Ana babab kang kudu digatekake nalika maca cepet, yaiku konsentrasi anggone maca, nemtokake tembung kunci ing saben paragraf utawa subbab, aja maca kanthi regresi utawa dibolan-baleni. Paham mono wacan secara umum, aja rinci-rinci banget. Nah, kui mau cara kanggo mangerteni isi teks non sastra. Banjur, kepriye ya tuladane teks non sastra iku? Nah, kanggo mangerteni tuladane teks non sastra, semaan tuladane teks non sastra iki kanthi rampung. Tradisi dandangan. Tradisi dandangan wis ana wiwit atusan taun kapungkur. Tradisi iki diwiwiti dening Sayyid Ja'far Shadiq utawa misuwur kanthi asma Sunan Kudus. Ing mula bukane, masyarakat Kudus padha nekani Masjid Menara Kudus kanthi tujuan ngrungokake woro-woro saka sesepuh ngenani kapan poso Ramadan kawiwitan. Banjur, Sunan Kudus minangka sesepuh lan ahli nujum nabo bedhuh kang ana ing Menara Kudus minangka pratandha poso wis oleh diwiwiti dina sesuke. Suara bedhuh kang dang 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 luwih asring diarani dandang dening masyarakat. Awit saka iku, tradisi masyarakat iku mau misuwur kanthi jeneng tradisi dandangan. Kadadean kang sepisan ditindakake dening Sunan Kudus iku isih lumaku nganti saiki. Saben wulan akhir Sya'ban utawa wulan kang nyedhaki Ramadan, warga Kudus mesti nindakake tradisi dandangan. Tradisi iki samsaya ngrembaka. Para masyarakat saiki ora amung nunggu bedhug ing Masjid Menara Kudus. Telung minggu sadurunge Ramadan,
dalanan sacedhake masjid lan makam Sunan Kudus dikebaki dening para wong dagang. Dagangane macem-macem, saka panganan, klambi, dolanan bocah, aksesoris nganti kebutuhan padinan. Tradisi dandangan wis mawujud dadi tradisi kang gedhe. Tradisi iki ora mung diduweni dening masyarakat muslim, nanging masyarakat non-muslim uga melu ngrameake. Masyarakat non-muslim ana kang melu dagang lan uga ana kang amung ndelok-ndelok kaendahane Menara Kudus. Malahan pirang-pirang taun kapungkur Pemda Kabupaten Kudus nganakake kirab budaya minangka pratandha resmi dibukae tradisi dandangan. Kirab kasebut nampilake kasenian, kebudayaan, lan kasil bumi masyarakat Kudus. Tradisi dandangan dadi sarana nyawijine masyarakat Kudus tanpa mbeda-mbedakake kapitayan. Sampun jelas nggih adik-adik babagan teks non sastra iku? Menawi sampun jelas, ojo lali like, komen, lan bagikno video iki marang kanca-kancamu. Uga ojo lali subscribe saluran Edukasi Eksis. Cukup semene dhisik ya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.